اللهم صل على محمد. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم aduh Gusti Allah barik, mugi-mugi paring barokah panjenengan, paring tambahan kesaenan panjenengan lana dateng kita sedaya fi rojaba ing dalem wulan Rejab, wa sya'bana lan ing dalem wulan Sya'ban ugi-mugi panjenengan paringi kita sedaya niki barokah lan kesaenan. Wa balil lan mungkin dumugiaken panjenengan, nyampeaken panjenengan nah ing kita sedaya panjenengan dumugiaken Ramadhana ing wulan Ramadhan. Allahumma barik lana fi Rajab, Allahumma barik lana fi Rajab, wa Sya'bana wa balighna Ramadhana, wa Sya'bana wa balighna Ramadhana. Sama-sama. Allahumma barik lana, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadhan, wa Sya'ban wa balighna. Ya Allah, kita nyuwun barokah ing wulan Rejab. Amin. Ya Allah, kita nyuwun ibadah ingkang sregep. Ya Allah, kita nyuwun iman Islam ingkang mantep. Ya Allah, kita nyuwun kenikmatan ingkang jangkep. Allahumma barik lana. Amin amin istajib doana ya Rab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna. Ya Allah, amin doa istajab ya Allah. Ya Allah, mugi paring barokah ing wulan Sya'ban. Amin. Ya Allah, mugi paring nikmat seger kuwarasan. Ya Allah, mugi paring rizki halal kecukupan, saged damel sangu nindakaken kesaenan kangge gayuh ridane Gusti Pangeran. Donga Allahumma lana fi Rajab, Allah humma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna. Ya Allah, doa istajab lana ya Rab. Ya Allah, mugi kita menangi wulan poso Ramadhan, wulan suci, wulan engkang mulya. Ya Allah, mugi kita
tansah pikantuk ridho, urip bahagia mulya ana donya, wonten akhirate sami mlebet swarga. Donga Allahumma barik lana fi Rajab, Allahumma lana fi Rajab wa Sha'ban wa balighna. Amin amin ya Rab. Wa Sha'ban wa balighna. Allahumma salli ala Muhammad.